Kula nyuwun tetep laras Indra menika bulan Sapasi. Nggih. Dijaipongke. Ya, ayo. Engko sing joget jaipong Nduk Ayu. Heeh. Ya dibawani sik entuk mulang. Ayo. Kajemalik ngaliginjing. Ya. Dalunane Mas Hatmanto. Titip salam juga buat Pak Hatmanto. Oh, Mas Hatmanto. Oh, nggih. Sahabat lama. Nggih. Matur nuwun Mas Hatmanto. Mau Mas Bagong Yunioko ya anu tilik. Heeh. Mangga iki kanggo adhiku dalang-dalang nom-noman sing padha lenggah. Terima kasih. Muga-muga do dadi dalang laris kita. Kondang tur keterima. Amin. Amin. Mangga dibawani. Ayo, engko pas bawa iringane mlaku. Nggih. Ayo. Kajen ngaligincing balik mulang. Ngalong keweng. Tung. Abdi mah hanterikeun bae. Hanterikeun Gamelane nerangin. negara nu gerak-gerak nyaman kehalangan Teok tongkrong kang kakong kucing kang bakal kajingcing ayah. Hai Tuhan kang kadiahakan manan abong abong ting manan nyeri ting entong abdi pakamentas Hento abdi pamankeun kenong mahateun junjungan. Yo, monggo bulan Sapasi. Monggo yuk. Hey. Hey. Hop. Eh.
Sapasi, matur nuwun wis diaturke bulan Sapasi. Bagong tak inconke karo Mbak Dita, Mas Garing karo Mbak Elisa. Ya. Pasanganku tetep Elisa. Pasanganku tetep Elisa toh. Lah iya no kudu no. Apa? Ayo diaturke sik. Kumpul-umpul belamyangan dibawani. Yo Mbak Dita. Anu sik Mbak Elisa sik Mbak Elisa. Membiak mayone man. Mas Garing siap? Iya, Mas. Oke, bawa. Iya, Mbak. Membiak mayone man. Awas, mbul, yop. Ai. Piye, Mas? Nyampluk bok, Pak. Jengkel. Nyampluk nganggo ping muni apa mau? Nyampluk speaker. Iya rada rene. Gimana Mbak Elisa? Jenggelengane Mas Garing pripun Mbak Elisa? Ya lumayan. Oh, kuwi entuk biji lumayan iso. Biasanya apik nih, Dek, lumayan. Kurang biasane rada ana luwih apik meneh bengko. Gara-gara fresker iki mau. Nah, marai dadak dipencet kan nganggo mak klik dadi pedes. Coba nek jenenge iku ora mbok pencet ora enek klike mau. Ya mau malah kula mamah. Iya Mbak Elisa. Suarane gendeng beliam biangan Gendeng belang biangan. Awas yop. penak tenan. Penak tenan ngono. Piye muni mung? Penak tenan. Wah, Kuwi ra muni petak no, petak ra. Malah petak. ayo sing marai penak ki sing petak ki. Lah iya kok. Aja banter-banter anake ndak tangi. Yo Mbak Dita. Kowe kok besengu teh ngopo ta jane? Ayo Dek leren nonton pertunjukan. Gandeng aku masuk jenengan. Wis penting urip ngono ae. Ayo. Penak-penak. Waduh. Ayo. Nyaram biai Kaya arep sumpah. Nusantara Nuswana Rayate. Nika dipun suwun kalian warga Banyuwangi ingkang mirsani Yo, nggih. live streaming. Wonten dulur-dulur Banyuwangi nggih, Mas. Nggih. Maca WA ya ora mau ki ngopo. Arep mumbul selane. Wadah to kok Banyuwangi ngersake ora gawe kuciwon lho, Gong. Yo, Mbak Dita. Banyuwangi. Setruk kok. Setruk. Truk lambemu as gedeng ngono kok. Lah moro-moro ngene. Kok saya setan kok. Apa ya dadak menek kajang sih? Aku kaget ngono. Oke ngono kuwi. Ora kaget ora tangi. Ayo. Ngono adike men ra nangis. Ayo. Yo, Mas Garing gini. Ngono wis marem kok. Ngono tok iki. Wis ngono wis santai ya. Lalan kita lalas angkat. Lor lan gitu lalas angker. Awas, hop. Hop. Penak tenan. Aku pengen ngono kuwi lah, aku yo penak tenan pengen. Masak kurang ngenek-ngenek iki. Alah santai yo Ora kepanasan. yang ngene masak ngene-ngene. Alah kaya langsung ngene. Awak gede ora fungsi ngene-ngene tak lopo. Ayo coba. Geden weteng natap weteng. Ora. Ayo. Kalian Kalian liwat, ya.
Ah, Bul, ayo. Ayo, Bul. Ayo. Sik. Pripun to Pak Bayu? Madhep poson kuwi. Madhep poson kuwi. Ayo, ngumpul. Ayo. Hai. Isyarah. Isyarah. Berarti gathukane barang goib kok. Elak Barang goib gathuk. elak bukan aku metu kuping kok. Ayo. Coba sing nembang Dita sing jengling Mas Gareng, coba. Ayo. Rasakno nek ra Mak ketine. bekasmu. Santai. Ngono kok ngenek-ngenek. Ala lagu ngene. Ora kene. Ora kena to? Ora kene. Oh, senengane. Tutup rapat-rapat ya, Dik. Sajake nek kaya iya. Ayo. Belambiangan. Belambiangan ya teh. Ya putra Jorono lho. Ki Ganggu ae. tujuane nang Wonogiri. Ora macem-macem ki wilayahku lho iki. Lah ya iki pomo nang Sukoharjo, dancuk. Ya jan nesu ta. Oh, nek Bagong mboten nesu kok, Pak. Oh gitu ta. Niku wonge mbok dilokke pripun mboten nesu. Oh iya ta. Nggih. Oh, lah apa Ora ndek pikiran. Duwe ra tang sithik. Ayo. Belambiangan. Belambiangan ya teh. Awas yo. Hop. Lho ngene iki lho penak. Ngene. Hei, Wis ulah aku nang wong tuaku. Wong eleng-eleng ora aja tekek ati. Bojomu wis minggat mosok karo nusul. Bojomu lho wis minggat kok karo nusul ki. Oh enak kancane no. Malah gawe jugangan. Ora tegese disusul iki enak kancane. Oh, nusul kancane iki. Ayo. Ayo. Iya Pak Dita. oh kono lho. Kok kudu. Iki. Ala lah wong jenenge kanca ya persahabatan. Kowe gathukane kuwi. Ayo. Belambiangan. Neno. Yuk. Mbak Elisa, monggo. Dia ini apa sih? Apa kamu itu nabung poin kayak gitu? Jare kok jeglek. Sing akon sapa? Ora kok. Gumeliare. Kok rene lho, mesake sing nyoting kaya dudu rombongan. Gumeliare. Taman Sari Nuswan. Hey!
Terima kasih, matur nuwun. Ya Mbak Fahmi rene. Monggo, mataram. Turun. Yo. Bae Blarak disampirke. Wonten sing ngersake Sri Huning. Nggih. Yo, buka celuk mawon ning digarap tayub nggih, Mas. Gareng karo Mas Bagong. Tayub Nggih. Sri Uning. Tayub Sri Huning. Yo, cara Jumbangan apa cara Malangan? Oh, Malangan wae, Malangan. Oke. Yo, garap cara tayub, gagrek Malang, Jawa Timur. Monggo. Yo, buka celuk Mbak Fahmi. Monggo, yo. bablas kembang rawe cara tanan.
Terima kasih, matur nuwun. Yo, ki Mbak Gentari karo Ayu rene, wong loro kene. Monggo. Gentari sampai yo. Dadi apa to, Reng? Rumasa kaya nderekke ndara ning alas. Ayo. Malik pelok, yo ana sing ngersake Lestari. Mangga. Mangga Malik pelok. Oke, ayo. Diaturke sik. Mangga, ayo karo Gentari. Gentari Etri. Nah iya. Telah, Mas Tri. Kowe wis ujung bro karo sikil lentem, Nduk. Pun. Ah iya, ujung to, sungkem terus disurung. Ayo. Ujung kon nganti gumoh. Ujung kok gumoh apa? Pak Gumoh ta? Mas Tri selalu di hati. Ah iya no. Ya harus no, ora piye. Maka yo diaturke, yo go. Coba sesasi ora ngenongi arep ngopo kowe kaya. Angger ngelik tak jakah kok kene kowe. Maka yo.
Terima kasih, matur nuwun. Terakhir Mbak Ika prihatin sih karo Mbak Elisa. Wah, ayo kene. Kene, taram terus. Oh ya. Malik Slendro. Niki wonten sing ngersake gubuk asmara. Nggih. Katur para pamirsa lumantar streaming dimanapun Anda berada. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun kepareng live streaming dalu menika. Nggih, nyuwun pangapunten pancen rada wangil sinyal ning kene ya Mbak Elisa. Nggih, dimaklumi nggih. Nggih, heeh. Mila monggo yo buka celuk Mbak Elisa, gubuk asmara yo dilanggamke sik. Monggo aku ditayukke sik engko dangdute Eka. Monggo. Oke, monggo. Monggo, Pak. Yo, Mas Gareng, Mas Bagong rene. Bagong nireke jogete ayo karo Mbak Elisa ayo. Ngeramin nak ayo. Biyen tak
Mas Gareng? Piye? Weh. Ini jogetannya sangat sulit untuk ditiru. Kita kan ajar Aku iki ora masalah sing niru. Wong kon ngrajang kubis malah kowe mecel kayu ki piye? Oh, yo kok pecok. Ayo, kowe nek nirokke jogetane tugelan debok ki nek iso elok banget kowe. Tugelan Oh alah, Kak Bayu juragan gedang. Ayo, kowe aja disepelekke arep sinden kuwi kaya kijing ning suarane apik. Kaya cungkup. Kijeng aku lah pasanganmu to. Ah. Aku kijeng kowe isine. Aja to. Isine gen kono wae. Gen gareng wae. Aku tak sing nyekar. Ayo, ayo.